nyolok nyolok yo angel ya. Si setajam peso wae nggo nyikloki. Ilate setajam lading sih kowe. Ini dong ngetok isi bener apa cok. Lu ngetok suwi lho. Kopi. Dilengke piro ye? Ayo. Ribet banget. Eh sing iki. Kendaraan lah. Eh kendaraan langsung Pak Pakoti kok. Langsung. Iki nemu iki. Wis wae kan. Sama aku juga boleh. Enggak. Nemu lagi. Nemu nang kono plastik kan. Sekarang tak kaya mana lah kalau nak kaya. Enggak lho. Gini sih kebun si akeh nyung, ya kelurahan kok iki arep. Terus biyen gayam-gayam nang kebun iki ora kaya mono ora. Ya iki sing di sana iki. Kaya mono ujug kuwi sih. Makanan pokoknya. Heeh. Komersil nang acara. Terus biyen kan aneh gayam kan kuwi. Lurune wae ora nang dipek disonggol iki ora pancen sing iki. Tipe. Ya tua-tua lah itu nih hati-hati sini sore tiga keripik punah ini dari Kyoto Karoka punah serasa ngelurung mana sentak. Raiso gagal apa yang Raiso dan yang iso iso tengok ini gampang. Susahnya itu jangan diperlihatkan, lihatlah yang mudah-mudah. Menekan ke dalam ini. Murah aktif kalau kalah kok. Wah, gue kopi sih. Kayak gitu, wih. Kecil koyo. Koyo nganu gini. Koyo zaman bian temen nih gini. Iya. Konsep PC, konsep jadul juga. Pakai sumur. Tikum kok ya, kok ya. Kita nyuci-nyuci. Ikin rasa jayo. Ngomong lokap tapi tiga tok. Aneh. Wangi sampai bersih. Kalau lebih ingin bersih lagi, cemplung-cemplung kayak gono. Cemplung. Resik. Kalau ini melu nyemplung. Kan resik nono patang ya. Tua-tua kan itu bakalan nih busa. Satu kali lagi ya. Ini berangkat ya? Itu. Itu ada panjer kepotong deh. Ini suwi orang mana ya? Upload video YouTube cowok ya.
Ya hasilnya sudah tahu-tahu. Maksudnya kalau menit itu menit ini. Nah, tapi dipotongi. Dijajak. Apa? Pop pop. Ke mana ini? Mana? Daging kok. Tebune juga arek kae kayune. Mosok kak tebu pange kayu. Arek kayune kae lho bapak iki. Yes. Kita taburin uyah. Atene kok wak sombong, sombong terus. Kancan sombong. Aku ora dikolomi. Pasti kok andalane kok kuwi andalane aku ora dikolomi. Saiki mayunge kok gak karunjung kok kita lawe nek kroak. Apel kroak kok kita terus. Wis tekan ngendi-ngendi ora kuwi siarane. Coba fresh terus kok. Tapi pas sih. Tapi pas sih. Iya pas kuwi. Ora pas kok. Yo, pas realista. Heeh, dengan realita iki pas. Yo, coba mulai wis tulek ang kok. Eh, telo. Temenan sih wong pas. Apel kroake kok kuwi gembul karo Android ki ra petah tetep. Lemot. Akan gratis aja. Apek isine gratis mulu apa sih? Padahal tuh kanggo iPhone bae. Kan ini gratis kabeh. Ribet tuh aku iPhone kok sumpah tok. Angel mana? Bidang muslim. Apek ado seneng wae anine kok. Kan apel kroak. Ancan ora lemot ta, les oh. Nah, sing lemot nggon ku tok. Apel e, apel bosok ning nggonku. Ini kene koyo wong jogi kok. Wis, Pak. Lurune sing gedhi. Sing kandel lho. Ora dikoleh-koleh maneh. Panase rata. Guys, ini adalah gayem yang direbus. Gayem apa bayem? Gayem. Kita coba ya, guys. Apakah ini sudah matang? Kurang sedikit. Orang cik kemadung? Ini. Tengahnya kan ulung pul. Ini setelah mana, Pak? Tidak mana. Dan kita tiriskan. Oh. Ayo. Wah. Ini. Lah kok semute kok. Satu tok. Dadek ngendi kuwi? Oh, padha tembe langsung e. Oh, mas semut. Kita nyicip satu. Oh, panas. Panas guys, ini pakai ini. Kita ambil satu lah. Kita pas kipas. Tulis sih. Nanti goreng. Tak kira pati kok. Enak.
Misalnya masak aku sih. Enak. Tapi rasanya kayak kayo. Kayak peton no. Ya? Nah, salahnya nih, Cok. Ini takonnya. Enak. Mau dikasih bumbu. Bumbu apa, Raiko? Masalah. Wis mateng ye gayabe. Mantap. Masalah ki masalah. Pak di krokop iki ora? Ora usah. Nih, kalau kopi sekarang. Oh, tutul-tutul bawa, nak sembingin. Kok bumbu harimu? Bumbu harimu mantap ya. Habis. Ini tuh bukan subung, bro. Barangkali bisa berhalusinasi ya. Halusinasi ini takut bubur. Enak, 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 enak. Aduh. Iki urung ditiriskan sih yo sik ana wuwune. Aku ini sore ora tiga nganu. No netes-netes nek. Heeh, asu to, netes to. Apa ya? Heeh. Kae apa? Cek rek kuwe. Biasa. Eh, pengin di kasih masalah. Coba. Masalah enak loh. Mana micin iki? Masalah ini masalah. Kaya pare ndapane sih. Wes. Wes no. Ah, koyo rame. Ini original. Kan jan.